Annasu mustariquna fi salasatin fil kala wal ma wal usbi. Jadi suket itu senajan to ning galenge wong, ning tandurane wong tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae pangeran jare. Dadi ra iso. Wah, tapi aja terus nyolong gitu. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane terus sampe napa? Nyolong. Ora iki ngaku lama kok mbok anggap ngalalo napa? Nyolong. Tapi memang di antara tiga hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Woi ilmuwan biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya. Terus gara-gara bawa duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho nggih kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana tanah uang kan? Lagi mikir, ya astagfirullah, jebule gosop. Ya ora kok kowe gasap terus, kowe bener gasap terus. Lah iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan. Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan. Nah itu siri dari hebatnya Rasulullah SAW. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi ya biqadril hajat, ya biqadril hajat. Tapi nak misalnya ada pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kalau yakin BI mboten sah. Kalau termasuk orang yang menentang, sering ditakoki, Gus nak ada gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BI sah ta ora? Enak cara aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Lha hukume pangeran kok tantang hukume kiai yo bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus ya tapi aja 2,5%, nak pajaknya 50% saham sampai pinten 50%. Dieling-eling ya. Terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main. Karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket. Suket dadekno sapi, sapi lemu nglahirno susu, susu jarine mari wong cerdas jarine, tapi rodok tenan. Enggak, cari calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus nopo cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jari bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket itu mbok sirami susu iku ra iso subur. Subure nek disirami tledhok iku pangeran. Lah iya wong barang suci ning ngono subure bergantung tledhok. Tledhok iku najis. Aku pangeran, mulane jegeman gedeng wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis meneng ae pangeran ngono wis. Tugale ana wong kedonya niku ya elek, tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonya bengi-bengi nyuper. Tapi wong pede lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonya ya keliru, bengi-bengi mergawe ora barani. Keduanya. Tapi buat orang orang gunane ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunnatullah allati qad khalas min qabl wa lan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Ya ana hukum, ana fakta. Hukume tletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman. Tanaman iki dipangan menungso dadi gizi, dadi susu. Mulane Imam Syafi'i ku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balelo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani rausul makul tahirun, telake kewan suci napa suci. Perkarane kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah?
Misalnya diubah khusus tak umbah, saripatine najis ku semua ning pori-pori. Wong diserap wis napa? Ah mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alama, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik. Mergo barokah rontok fase ku dekne ada rumus sosial jitu, kancana wong LSM tahu, kancana wong dalan tahu, kancana wong fasik tahu, kancana wali yo tahu. Sehingga ada rumus sosial jitu. Tapi nek ki khusuk ra tau kumpul wong, mesti rumusnya ku jeblok. Tapi ra tau maksiat. Iku pangeran. 300 kula nu nek di rumus luwih jitu, kula kancana wong fasik ya biasa, kancana wong dolim ya biasa. Iku kawulane pangeran nonton mawon tak pikir padha mawon nonton mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nak darah iku najis. Pletong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Ya kewan wak lucu to, wetenge ono kotoran, pletong. Awake ono darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalis. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus mesti ngenteni sekian kesalahan, disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten niku ora iso bantah mimbe ini farsiu wa damil labanan khalison sa'ighal lisyaribin. Ayo wis pangeran. Terus ya ora kena ditakon terus pokoke ngoten. Dadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan aja jijik mek tletong teman-teman. Pemene sakniki didamel bio napa-napa kena go nyomot kompor bareng sakniki. Niku nak keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan sering ditawani mek departemen napa niku. Wah, cek keberatan. Mergo terus difeki. Api yang dari najis. Itu hukumnya gimana? Jare wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lalu tidak ada najis orang kok takut hukumnya, karena itu dari negara gratis. Nah kalau bayar itu yang masalah dulu malah tak ada hukumnya najis orang kok hukumnya. Kalau jeling Kiai Sarang debat baik Kiai Kajen, perkara bandeng nak gede, kecuali Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gede kudu diresi. Imam Nawawi sing terkenal Saya Nawawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan banding nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-ireng. Kok jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku ijek najis, sitok darani ora. Jare Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Es debat ngene iku wis kacau. Tapi modho kalime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau nek debat terus kacau. Semalane wong iku kudu percaya mbek ulama. Ulama sing di logika menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mergo kersane Allah itu ya iso ditebak asline. Nah, ulama kena ditebak. Iku mau disebut apa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas, nak suket duwe sapi ternyata nilainya sama. Lho nak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Wah, oke. Lah ternyata gledek mletene sapi koyo ngono, regane padha mek napa? Suket iso dimiliki publik murah nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane tengene hadis Bukhari ning kula maca nu haru. Nanti teng kiamat jeng ben itu termasuk Allah tanglet ngeten.
Ada orang kaya itu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang. Padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin itu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu nggak boleh, ini milik saya. Air ini milik saya. Terus al-yauma amna'u faddi kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yadaka. Kalau saya apal hadis al-yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadla ma la ta'mal yadaka. Saiki kowe ra tak kei fadlku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ono kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda, tapi Anda nggak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda nggak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya, ya. Maka harus kadarnya terus sumure wong mbok suwanyo mbok duwisel terus mbok dol. Untuk ya ora normal kan. Paham eling-eling niki kena apa? Napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail. Perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa niku bergantung gizi. Gizi itu disuplai mbek daging ambek napa susu. Dadi mbek susu berangkat teking suket. Suket uripe ning tanah. Bumi wae pangeran. Bolak-balik manusa iku saka tanah, mangane nggih napa? Tanah. Mulane kiai kajen kuno niku ngaramno kiai kok omahe kok gendeng mesti ra iso ngaji. Riyen daleme Badullah Salam kula menangi gurune bapak nu saking napa? Jerami apa cara kuno tenan niku? Welit napa? Napa? Welit. Mergo riyen kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai kudus nggih buyut-buyut kula. Niku alasane wong iku ning alam pitu. Alam pitu. Lah alam pitu kudu beda-beda. Nek beda kudu 180 napa derajat. Pertama wong ora mani. Mani ku ning gegere wong lanang. Nggih mani ku teng geger aslabur rijal. Sanggepe mani ku teng kene gegere wong lanang. Aslabur rijal. Gegere wong lanang lurus, kenceng. Bariku mani pindah ning wong wedok. Melembung nak hamil. Berarti alam mani ning wong lanang beda mbek alam mani ning wong wedok. Bareng iku terus janin iki ning weteng bingung dene. Perkarane ana tangan ana sikil ora roh gunane wong ning nggon sakmene kok ana tangan ana sikil digo apa. Mergo dhekne ora roh gunane. Mulane cara janin niku protes. Gunane apa digawe sikil tangan wong ora ana napa gunane. Iku dipersiapno Allah ning alam dunya. Berarti wis telu kan. Barang wis telu mengke mati ning alam barzah. Urung akhirat gitu yang mati mboten ning akhirat, tapi ning alam napa? Barzah. Nah, alam barzah itu di cirine iku diberi tanah, jare kiai kajen nih. Eling-eling alam barzah dipendem ora diberi tanah. Padahal syaratnya alam pitu mau kudu beda. Pas urip di atas tanah. Pas mati di bawah tanah. Lah yo urip kok di bawah tanah lah maksudnya kan orang terus gendeng itu ra oleh wong ijek urip kok di bawah tanah terus akhirnya jadi kowe ora tau rasane itu mulane wali songo ora ono sing gawe gendeng atape kok kayu jati dadi napa nggih tapi wali songo yo repot ora kok jerami malah kayu napa jati ya malah larang to. Mulane kula niku nate ditangkleti mbek kiai ngalim. Gus kula nu ngakoni jenengan ngalim, mok salah situ. Omahe jenengan keng gendeng. Waduh. Oh, ya tak jawab. Wis beda. Lah bedane piye? Wong cek urip kok dikrukupi tanah. Oh, ning kuburan nak ngrukupine empet iki ora dhuwur. Wong butuhe kan beda, nek butuhe kan apa? Beda. Lah ya nek butuhe beda kan anak mati kan diberi prek. Dan ini kan cek 3 meter, rata-rata kan 2 meter. Ya beda, rada dhuwur. Tapi itu filosofinya kenapa dulu para wali
banyak kiai-kiai kajian buatan kerso gendeng ini buatan karena sederhana, memang ada filosofinya. Kalau dibilang sederhana itu lebih susah kan, lebih mahal kan? Iya tuh, damel jerami atau damel kayu jati langkung larang kan? Nak sang panas ya. Iku macam-macam, iku filosofi dia tiang-tiang riyen. Tapi kayak cara kula ge ilmiah, memang ngoten niku. Terus alame pangeran ditandai. Lah mbok angen-angen kabeh donya ku tanah. Ngene wae. Menusa keng susune ibu. Susune ibu iku bancar mau terima seorang ibu kon banyak mengkonsumsi kacang panjang. Kan lucu kan. Sing ape dadi Mustafa sing mlete ngene iki. Sing nganti lairno wong alim alamah profesor doktor iku bergantung susu ibu. Susu ibu mau ngeletek bergantung kacang panjang. Kacang panjang ngeletek embek tletong. Mergo subure ngangge napa? Tletong. Ya tletonge asu bareng ngono. Macam-macam ora trimo tletong wis macam-macam. Iku pangeran. Mulane pangeran nerangaken an'am nggih raja kaya iku misteri Tuhan wa innalakum fil an'ami la'ibra. Mulane pangeran gawe surat an'am. Ajane nek diterjemah pangeran hebate ngono kira mau gawe surat napa? An'am. An'am maknane raja kaya. Iku sing roh sing paham wong alim. Lah wong alim sing iso ngerti. Lah sing ngerti ngene iki disebut balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Jadi Quran iso jelas maknane, iso jelas kersane iku ning dadane wong-wong sing utul ilm. Nah nek sing ora utul ilmu ya numpang liwat paham ya anut. Nek iso anut yo mikir dhewe ngono ora tok anut. Tapi ibu cerdas mikir dhewe ngono ora tok anut. Gak apa-apa. Tapi latihan barang dadi orang gantung ulama terus latihan kok ora kuat anut. Coba orang iso mikir dhewe sok cerdas. Barang takoki kenapa ada surat An'am ndak tahu saya. Iku paham gitu. Jadi kena apa suket dibakas Quran apa wa faqihatau wa abba maknane mar'al an'am. Nggon pangonane kewan. Go suket itu unsur kehidupan. Nggih suket itu unsur napa kehidupan go nglahirno sehate kewan, kewan nglahirno susu, susu dadi kebutuhan pokok napa manusia. Itu sebenarnya an-nasoba benal ma'an apa soba thumma syaqqa kenal ardo apa syaqqa fa'ambasna fiha habba wa'inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hada'iqa khulba wa faqihatau wa abayu mata allakum wali an'amikum. Jadi kebutuhane manusia itu dibarengno mbek kebutuhane an'am. Nah an'ame isih sehat ya manusane sehat. Melane mata allakum wali an'amikum le. Jadi kowe mbek pangeran mau dipadakno an'am. Mergo gantunge sampean gantung napa? An'am. Lan Quran napa? An'ama wa anasiya katsira. Jadi paham nggih? Sebagian ayat tak disebut napa? An'ama wa anasiya napa? Katsira. Jadi wow disebut napa? Mata allakum wali an'amikum. Pun kula terus nang itu terus kulo ngaji ngeten iki ngrasa parek pangeran nggih mergi saged nerangno kenapa Quran sing jare balaghah mau trimo bakas suket bakas an'am karena sirinya luar biasa karena kehidupan manusia bergantung an'am ambek rerumputan nggih ambek tetumbuhan wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan kholison sa'irhol lisyaribin. Walakot arsalna niki pun mulai bakas nabi. Walakot arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun nuhan ing nabi Nuh ila qaumihi maring kaum nabi Nuh. Faqala moko dawuh sapa nabi Nuh ya qaumihi kaum ingsun ubudu wa. Ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah. Ati auhu tegese taat sira kabeh ing Allah. Wa wahidu lan nauhidna sira kabeh ing Allah. Malakum min ilahin huiru. Kowe iku sembah pangeran. Malakum ora ana kedue sira kabeh min ilahin sanging pangeran huiru kang saliyane Allah. Wa wa te huiru isma iku isme mawa mau te perkara koplo kang sedurunge lafal huiru iku al khabaru khabar wa min te min zaidatun zaidah. Niki carane maknane Imam Suyuti, maknane liyane gangsal soe niku masalah Arab. Afala tatakuna ana ora wedi sira kabeh ta khofuna te sira wedi sira kabeh ukubatahu ing siksane Allah. Kowe untuk siksa bi ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh ghirahu ing saliyane Allah.
Faqala mongko ngucap sapa al malaul ladina kafar wong sing kafir ming qaumi saking qaum Nabi Nuh li atbahi maring pira-pira pengikute Nabi Nuh. Ma hadza illa basyarum mithlukum. Ma hadza ora ana ten Nuh iku illa basyarun kecuali manusa mithlukum kang persis sira kabeh. Nuh iku gawe aneh-aneh dakwah mau kepengin diwongno. Yuri itu ngarepno sapa Nabi Nuh ayatafaddola. Yen to dadi mulya sapa Nuh ya tasyarrufa tegese dadi mulya, dadi terhormat sapa Nuh alaikum ngatasi sira kabeh. Dene gawe gerakan ngono iku ora mung ben mulya, ben keren. Ya kurang ajar kaum e. Dadi mulane wong nek gerakan mesti dianggap ita itu, Pak. Dianggap napa ita itu. Kenapa gawe rombongan ben dadi ketua? Nah dadi ketua apa ya ben badi. Ngono tuduhan ngono iku ya sah. Nah kadang bener, repotnya bener.